Mun sedulur pada mai ning senang nang ya senang kartu munggu tuku apa nang kanggo tuku sawah aja sok oh, sedulur pada mai ning senang ya ayo bari di sawere ayo mangga mimi sindene sok diiringi pengantin baru. Apunten para pemikul pengantin sunat dipersiapkan siapa? Sok sedulur KBP sedulur lanang lan wadon sing paling eman ayo ring senang Ahmad singgar pisunat di muka senang singgli suara senang ya muka senang singgli paringi panjang umure muka senang sing diparingi sing apa sing berkah saking Allah muka senang sing klis waras ya Allah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ayo makan dulu si Dene hapunten mawon iki wonten teng halaman Saibul Hajat ayo mangga mriki mawon ayo sedulur pada nyawer bibi si Den ayo mangga pada Eman senang kerja oh siksa manak ya alhamdulillah atur nuhun sama oh sok sedulur mimpi sini dan sawer besok bejak senang di pari waras si di kumpul Bapak Haji Karnadi sindir tebangi Bapak Haji Karnadi dewe Bapak Haji Karnadi sempur lali masuk umure sempur lali sarang Bapak Tuan Rumah Ikadi itu Tuan Rumah I'm
Bye.